keren sik ya, Nduk. Heeh, Mak. Ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Heeh. Yo kanggo pambuka nggo ndobrak swasana. Heeh. Iki sinden 1 2 3 Dek Betrisa, Dek Sinta, Mbak Enggar. Heeh. Jumeneng dhisik. Oh ngono. Heeh. Nggo mukadimah ana ing limbukan tembange ninggal katresnan. Oh iya. Ya. Ayo sinden bertiga berdiri. Heeh. Mukadimah ning limbukan ngregange kahanan ana ing bengi iki supaya luwih regeng, supaya luwih gayeng. Dalos, yuk.
lanjut tarik. Mbak ya eleng pawelengku kemana kang mas janji-janjimu aku kang santiasaku tak anteni kanthi saelengku. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing ayu dhewe limbuk. Ana tinimbalan apa yung nimbali marang anakmu aku? Leren sawetara ya, Nduk. Ngono mak. Ingkang sepisan tak kira ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya, Kejaba mung ngunjukake rasa syukur, puja puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa. Oh ngono. Ya. Sing wis malimbarake keberkahan, kenikmatan lahir lan batin, wujude kesehatan kang diparingake marang umate aning jagat raya iki. Oh ngono mak. Iya. Muka tanpa nikmating pangeran, awake dhewe bisa kumpul bengi iki seneng-seneng tirakatan bareng lek-lekan bareng ana ing papan kene, Nduk. Oh ngono ya mak. Iya. Angka 2 selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah. Amin amin ya rabbal alamin. Yung biyung piye iki janjane awake dhewe kumpul rame-rame kok gayeng banget ana kene iki, jane acarane apa, kajate apa? Iki ngene ya, Nduk, kepiye? Iki hajate tidak lain tidak bukan ya kuwi HUTRI, Hari Ulang Tahun Republik Indonesia, mengeti hari kamardikaning bangsa Indonesia sing wis ngancik ana yuswa 77 tahun kang diadani dening Desa Sambi kang mapan ana ing Kecamatan Ringinrejo Kabupaten Kediri. Oh ngono ya mak. Iya. Acarane mengeti kamardikan Republik Indonesia, negara kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur 77 tahun. Oh ngono ya mak. Iya. Ana ing sasi Agustus. Oh iya luar biasa antusias kang sarta apresiasine warga khususon kang mapan ana ing Sambi kene. Kok biyung ngendika kaya ngono? Iki sing jenenge kegiatan mengisi kemerdekaan. Awake dhewe urip ana jaman saiki wis ora kaya biyen sing dialami para pahlawan kusuma yuda sing ngrebut kemerdekaan, merjuangke kemerdekaane bangsa Indonesia. Oh ngono. Saiki wis ora ana perang. Nanging piye carane awake dhewe ndedonga marang pahlawan kusuma bangsa kang wis sumare, kang wis jinempana ing angin cinandhi ngawiyat, lan uga awake dhewe berkewajiban untuk mengisi kemerdekaan, mengisi dengan kegiatan-kegiatan yang positif. Oh ngono ya mak. Iya. Uga ora lali awake dhewe, aku Kang Sarta Biyung ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Lumantar sapa wae. Lumantar ora lali pepundhene awake dhewe, Bapak Kepala Desa kang mapan ana ing Sambi. Iya. Bapak Indra. Iki sing diundang uga akeh. Bapak Kapolsek. Iya. Sarta perangkating desa. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ingkang sampun ikut andil mensukseskan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Oh ngono ya mak. Ngaturke panuwun kang tanpa upama.
Khususnya marang Bapak Indra sing wis mercayake marang awake dhewe sak kanca Astabrata Group. Awake dhewe ketiban sampur diutus gelar kelir gantung gong kang mapan ana ing sambi kene. Oh ngono ya Mak. Atur lelipur marang para warga masyarakat. Pancen kaya mangkono, Nduk. Iya. Dasare pepundhene awake dhewe, Bapak Indra kuwi wis ora kaya wong liya kok, Nduk. Oh ngono. Pak Indra ki kancane bapakku biyen. Oh ngono. Dadi panjenengane iki wis ora kaya wong liya tumrape awake dhewe sak kanca, wis kaya bapake awake dhewe, wis kaya pepundhene awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya. Mula matur nuwun awake dhewe sowan ana ing kene iki dudu sowan nggone wong liya. Oh ngono. Sowan komplit saka kutha Nganjuk. Ya. Astabrata Group. Sak kanca diboyong mrene. Luar biasa. Ya klungsu-klungsu melu Nduk. Isih akeh kekurangane timbang keluwiyane. Kekurangane disuwunke pangapura. Ya sithik-sithik muga-muga bisa paring lelipur tumrap para warga masyarakat kang mapan ana ing sambi lan muga-muga paseduluran kang sarta silaturahmi iki ora kandhek ana ing tengah dalan bisa disambung ana ing tahun-tahun ke depan. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa ya. Dasare ya pahargyane mapan ana ing kene mau sore wis dimeriahke. Karo kadangku Mas Joklitik mau sore. Gandeng wektune iki wis nampa calangan limbukan ning dalang liya dadi ngisine sore mau, Nduk. Oh ngono. Ora apa-apa. Ya. Sing penting padha jalane kabeh padha mlakune. Iya. HUT hari ulang tahun ke-77. Ya. 7 dan 7. 7 dan 7. Angka 7 ki angka sing penuh dengan filosofi, sing duwe arti sing becik, duwe arti sing apik. Oh ngono. 7 ki tujuan masyarakat Sambi dalam menyongsong kemerdekaan adalah dengan landasan kegotong royongan dan kebersamaan. Oh ngono ya, Mak. Apa mereka mapan ana ing Sambi kene wis guyub rukun para warga masyarakat wis padha manunggal. Dengan semangat NKRI, beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Oh ngono ya, Mak. Iya. Luar biasa. Wi angka 7. Dene angka 7. Pitu ya ta, pitu ki 7. Basa Jawane pitu. Pitu ki muga-muga desa Sambi kene entuk pitulunganing Gusti. Satemah dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur. Amin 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 ya rabbal alamin. Dadi wis cocok umpama awake dhewe dalam rangkaian kemerdekaan HUT hari ulang tahun Indonesia, awake dhewe entuk kewajiban mengisi kemerdekaan. Wis cocok banget yen acarane wayangan. Iya, Nduk, cocok nganggo banget sebabe wayang kuwi tinggalane para-para pinisepuh biyen. Kuwi wujude budaya. Budaya kuwi budidayane manungsa sing ambabar marang kaendahan. Ngono. Budaya uga dadi jati dirine bangsa, menggambarkan karakter suatu bangsa. Yen budayane luhur, budayane apik, tegese bangsane ya apik. Yen sewalike budayane merosot, morale asor, kuwi biasane bangsane ya ora karu-karuan. Oh ngono. Mula wayang iki wis mengko filosofi sing becik, filosofi sing apik kang minangka tinggalaning para leluhur biyen. Sing diwariske nyang awake dhewe kudu diuri-uri, kudu diurip-urip. Temane kemerdekaan anggape wayang kulit iki wis tumbuh oleh tutup. Oh ngono ya, Mak. Iya. Uga awake dhewe ndongake,
ana ing acara bengi iki ora ana salahe ora ana lupute. Muga-muga sak rampunge pahargyan wayang kulit ana ing bengi iki. Heeh. Muga-muga ing tembe wurine desa kang mapan ana ing Sambi dalem ngeti kemerdekaane bangsa Indonesia kang wis ngancik yuswa 77. Muga-muga desa kene pinaringan berkah, ayem tentrem wargane, pinaringan rejeki kang melimpah kathah barokah saka Allah Ta'ala, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja tinebena saking bencana alam. Allahumma amin. Iya, wah luar biasa. Yo iki ora ana salahe sadurunge ngedeke para pesinden, sadurunge ngaturke lagu sing okeh-okeh. Iya, ora ana salahe, ora ana lupute yen kumandangke lagu-lagu kemerdekaan. Oh ngono. Ya. Lagu-lagu sing temane nasionalisme. Kinarya kanggo menggugah, mengkobar jiwa-jiwa semangate para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Sambi bengi iki. Oh iya. Ya. Lagu-lagu digarap mares sing semangat buka saka beduk ya. Temane nasionalisme, kegotong royongan, kebersamaan. Oh ngono. Lagu-lagu kemerdekaan digarap ya. Monggo dados. Ayo. Mati
Alhamdulillah wis katur lagu-lagu kamardikan, Nduk. Kanggo sarana membangkitkan semangat NKRI, semangat kemerdekaan. Oh ngono ya, Mak. Mergo jaman-jaman saiki iki kadang kala bocah nom-noman rasa nasionalisme iki wis mulai luntur. Oh ngono. Mula awake dhewe dadi abdi seni. Jenenge wae wayang kuwi lentur kena gawe media penyampaian visi dan misi apa wae. Oh ngono. Mula ing tema kemerdekaan awake dhewe ya kudu menyampaikan tentang rasa-rasa nasionalisme, jiwa-jiwa patriotisme. Oh ngono. Iya. Nduk piye? Pagelaran bengi iki uga di live streaming. Oh ngono. Lumantar Astabrata Media channel YouTube. Iya. Mula sing ora bisa mirsani ana ing papan kene, ana ing Desa Sambi, ya. Bisa lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Oh ngono ya. Wah, luar biasa. Ada sare awake dhewe sowaning pepunden-pepunden kene. Suguhane banyu mili, antusias, apresiasine hebat. Oh ngono. Lagi teko, wah jan suguhane soto. Ya. Mangan sotoe kok ya pas mati lampu. Waduh semangat lek mangan tak cuwakot iwake jebule laos, Nduk. Iya. Nah, mati lampu. Ora apa-apa, ya. Ya iki kanggo sing dianti-anti wis dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku. Saka keparenge Bapak Hendra, pepundene awake dhewe kang nyepeng dadi kepala desa kang mapan ana ning Desa Sambi. Iki bengi iki uga diregengake kanthi bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri asli kutha Tahu Kediri kene. Oh ngono. Ditanjake ya, Nduk. Ngono. Disumbutke kudu diregengke kahanananing bengi iki. Iya. Monggo Dik Niken Salindri jumeneng ing pepanggungan. Disepoti monggo kersa. Ayo Mas Aryo. Ya. Monggo. Ya. Wa syukurilah. Dik Niken Salindri wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu sugeng dalu Mas Akbar. Dapat bertemu kembali di tempat dan suasana yang menggembirakan pada malam hari ini. Iya. Ini desa mana, Mas? Desa Sambi. Desa Sambi, Pasar Sapi, Mas. Alhamdulillah Dek wingi ketemu sakniki, alhamdulillah ketemu lagi. Wah, sehat selalu, Mas. Alhamdulillah sehat, Dik. Mboten kesel nggih? Oh, mboten. Kula Iya, selalu kok statusnya kesel. Oh, mboten. Niku nak cuma status gue isen-isen. Tiwas ora status. Oh, alah. Nggih, alhamdulillah niki acarane napa, Mas? Acaranya tidak lain tidak bukan memperingati HUT Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Wah, nggih didongakne kagem sedaya masyarakat teng mriki. Kula ngaturaken matur suwun sampun mirsani teng mriki. Mugi-mugi sak bibare wayangan panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Pak Bu. Amin. Panjang umur. Amin. Terus rezekine kathah barokah. Mugi-mugi saged awet leh momong anak putune. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah niki sing mirsani, Mas. Luar biasa. Luar Dik, ya. biasa sangat
teng sampai pojok mriku Mas. Nggih, ning nggih mboten teng mriki mawon sing mirsani wonten teng channel YouTube. YouTube sinten Mas? YouTube Astabrata nggih. Sampeyan mau arep mlebu kene nak yo kangelan to mestine penontone bludak. Nggih, bludak niku wau, badhe miyak kula wau. Ning mboten saged, ning akhirnya lewat belakang. Ora ketemu sapi to. Niku wau pun ngambu-ngambu sapi ngoten Mas. Ning kok yo ngambu tletonge. Iya, niki ngaturke panuwun dhisik karo Bapak Lurah, Pak Indro sing wis nimbali aku lawan Dik Niken. Sak rombongan. Sinten namine Pak? Pak Hendro. Pak Hendro. Tiange ingkang pundi Mas? Lho, masa dereng sumerep lah. Oh, alah nggih sing macak kados napa niku Janaka ketoprakan apa? Janaka ketoprakan. Oh nggih, sugeng Bapak, matur suwun Pak, sampun nimbali Mas Akbar sak rombongan. Sehat selalu nggih Pak nggih. Luar biasa. Kalih nyonyane Pak. Waduh. Nyonyane pundi? Oh, sebelah nggih, mangke nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi. Nggih, siap. Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembang sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, ya Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Oh iya. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk spot. Jaluk spot bareng. Jaluk spot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok ya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Heeh. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jarene jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa empes. Sampeyan ki mon rene wis pempesan Pak Geng. Wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Katane nek ora kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu iki somaning Sing apik lho, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Ya, kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. Ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Yuk rene rada munggah rene. Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Nek Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, rene. Nggih. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Ndang, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah mbok ular-ular Iki lho nyapa, rene iki lho. Ya Allah. Rene ya nggo nonton wayang Mas. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sapi? apa? Tonton di live streaming. Lah, ape menehi apa ngono lho. Menehi apa ngene iki ra apa-apa menehi. Ya mesti salam apa Salam, perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggap kok Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih Mas, nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe koyo ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah piye Sing to? biasa ae mek iki jek cilik.
Aja kaya wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Cek tuwek iki lho. Kancane rai boros aja. Nggih. Kuwi apa ya Dik sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken iki lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekonono? Sampeyan ki lho sekolah apa wis kuliah apa? Apa ora sekolah? Apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ya menteritil ae. Jenenge wong takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takoni kok mesti suwi ya. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah? Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Beh, Juh! Dalang! Heeh. Cekeprak! Lekmu jejek bendes apa piye? Deh. Ya ora to, ya tetep go sikil. dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Iso tenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngentengne ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Apa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang Dalang, jajal. Panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, entang ngono. Dalang, heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Yo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang murung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mikir kalik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Alah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru to. Si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Ler tate dwilet engko do. Dayu anggung manguncang nidi bencang yen sangat jimiten latinya ngedali wos buta Kok jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya? Ya. Tolong Mas bener. Mas, karo Mas ampun. Niki mustaka. Leru. Nengko bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Kayak dikei bantal kok malah kayak tumpeng. Tumpeng. Piye Mas, tantang-tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantang-tantangan piye to? Ayo wani ora. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marahi kowe kok iso. Oh, Butone ayo gelut piye memundang apa. Iya. Ladala boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Ladala. Iki ana bawangan gedhe
kecile apa pawongan piye? Heeh, pawongan gagah gede sur sapa iki? Alah. Tak ngene bapak ini apa? Gak geduk. Gitu iya. Aku kekasing Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya, dasar para nyata. Ayo, glut. Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. Kelakon tak iket kelakon jadi batang kowe. Wah, gelut iki. Lomba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Langsung kalah nih. Sesek. Cek. Wah. Terus wih, antem nih, terus. Remuk. Wes, Dik. Wow, gayane modele. Tepuk tangannya Pak Bu. Tepuk tangannya Pak Bu. Wah. Wah, jan kayak dalang bocah tenan lho. Dalang bocah dadi wingko sing delok ya meng bocah-bocah kita Bocah-bocah ngono tok. kae. Kobe samu ayo gelut ngono kae wis pahami Ben semua. biasa. ben simpel ben di mengerti. Modelnya kayak ucok bakal. coba. Bakal piye? Hebat luar Iya, biasa. Mas, makasih. Jan bocah bagus Seram ya ampun alah tadi Dina Tong. Wah, modelnya kayak jenglot. Jenglot. Ayo ki anu Pak Lurah nek ke Pak Lurah. Oh, nggih. Ben gayeng kok. Bapak Lurah katuran pinara Monggo. wonten. Om Indro. Bapak Indro nggih, monggo. Sepate, Cok. Sepate cok. Mangga Pak Lurah katuran minggat wonten ing panggung paring pamipun ing para miyarsa tindak mriki mangga suka-suka Pak Lurah datang penontonnya pada suka dalang hampir sa-Indonesia sing paling ambyar. Disapa Dik, disapa. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Dengan paring asma Bapak Hindro nggih? Nggih, watase enom sanget. Asih 17.
Hasil 17, Pak. Punjul. Punjule. Neng alhamdulillah panjenengan niku tasik ketinggal enom, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angger sing anu wong ayu kene iki aku wis malih. Lah. Kula niku saestu kok. Sing marai semangat iku brengose niku lho, Pak. Nggih saestu kados Tuan Ladusing. Wei. Ladu sing Lho, kartun gitu. pentingan nek film-film ngono lho. Nggih, Monggo Bapak. Bapak badhe ngaturaken Badhe sepatah ngaturaken dua apa? patah kata. Nggih, Nggih, kagem monggo. sedaya masyarakat mriki. Nggih. Matur suwun. Dumateng warga masyarakat Desa Sambi Nggih. yang telah memperingati HUT RI yang ke-77. Mudah-mudahan pada malam hari ini panjenengan semua terhibur dan alhamdulillah kita dari pemerintah Desa Sambi bisa memberikan hiburan mendatangkan Ki Dalang Akbar Syah alam. Sahalam Salahan iki. Nggih. Karo anake dhewe lali. Nggih. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi hiburan yang menyenangkan. Amin. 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 Sampun, Pak? Duh, Nggih. sampun. Nggih. Niki ngaturaken setunggal mbokos tunggal ngoten nggih, Pak nggih. Nggih, Nyanyi. nembang Bapak nggih. Nyanyi kiambak napa duet? Mboten Ya. napa-napa. Enak duel. Oh, Duh, kok duet? Kok iso duel iki lho. Lah nggih kok tinju kok. Lek duel kalih niki mawon Pak. monggo Ya kersa, jelas nggih. kalah. Rasa babak kok. Nggih, Bapak. Kok dipijeti ngoten aneh. Tak kandhani Masku lho. Nggih lho. Iki Mas. Oh. Oh nggih, kaya persis ya. Heeh, persis. Lho, niki saestu Mas jenengan. Iya to Ki. Bu. Mas temu Mas napa? Critakno Mas. Wah. Masku. Asli Mas Oh, Cer. asli Mas Cer. Nggih, lagune napa, Pak? Lah lagune Panyuwunan monggo, Pak. apa? Rondo Kempling. Oh, nggih, cocok. Oh, Mbak Lurah senengane rondo. Ngawur. Lagu. Lah rondo kempling lagu. Ya kan lagune. Oh, Lagune Cok. Oh, nggih nggih nggih. Mas Victor joget lho, Mas. Oke. Nah, Joget kaya apa wong sawahan lho. Omongan sawah. sawah. Oke. Yuk. Monggo dados. Langsung dangdut nggih. Nah, iya no. Langsung dangdut wae. Sarengan kali Pak Lurah. Pak Lurah, monggo. Yuk.
Semarang Mas tuku gelang apa anteng-anteng Sesek Mas Aryo. sesumalang ya ben rasa dijamin kowe Astaga. Oke. Juga. Asai. goyang Pak Lurah. Ewer-ewer ambiar. Ayu. Sampun Alhamdulillah wah. Kula Pripun, Pak? pripun kanca kades Oh. Selodono. Oh, nggih, monggo. ngaten. Bapak Sinten, Pak? Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono Pak Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi wau? Selodono. Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo, yo. Asik. Ae tolat tuli kapena oni. Unine renyohake bang elak ke tipung guling dua kali ngangate ngasuling Kumandang sorane. sorone kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wah, jan. Nih. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Dono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Akbar. Luar biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah. Delukas nanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kalih Sekseni lho. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontane dhewe kaya. Oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula dhewe riyen, Pak? Wes. Walik. Ora mase aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya, dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit Purwo dalu menika hajatipun disasami
bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus dong. Lah ya walus lah kok merdeka. Oh, tenan kaget aku. Semangat. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabar napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Nggih, monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Mantune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah, menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke, Mas. Oh, masuk. Setuju nggih? Oh. Zozo. Ya, yuk, Arjen. Nah, niki betul dangdut. Koi ngene. Aja dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Siap. Aja joget sik to, Tor. Musik irung muni kok. Lho aku iki. Aspito. Nah, lagi mana? Saking nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke nggih.
karaoke teng pundi, Pak? Weh. Gak Mas teh. Apa jenenge? Lah heeh ngono kuwi lho Mas. Ojo buka wadin dene. Kok geding aku. Mas teh karaoke teng griya ngoten to, Pak? Nggih. Saking YouTube ngoten niku lho, Pak. Nggih. Buke sapa karek? Wong buke iki yo. Buke lare-lare. Sampun matur suwun Mas Dalan. Sampun suwun. Mboten malih. Mboten malih, Pak. Sampun matur suwun. Nggih. Kula nggih matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Nggih. Pak. Aku ya tak melok medun di sana. Lho, niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Ah. Nyuwun lagu. Nika sing kepareng rawuh teng dalem nika kan kuwathah niku. Nggih, wah. Luar biasa. Oh, nggih, Pak, matur suwun. Maaf, Bapak blangkone abang. Bang. Abang. Bang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Oh, ditinggali mic mau. Nggih, ampun. Matur suwun nggih, Pak. Wah. Niki dereng bulurah, biasane lho ya bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso kok ambek aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah to? antara cilik Lenggah. karo Nggih, cilik. lenggah. Wonten to, Dik? Anu. Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Bu? Monggo Bu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Pikir. Kan ndek inge panggah Joko Tingkir. Kok ya metu ae. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Gong. Wis maem. Lo sudah sudah ada panitia. Biasane njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu to, Heeh. pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Nih. Aku wedi iki dikira tuyul. Bengi-bengi kok turu takno. Iya maem ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem iki lho disuruh. Maem ya. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Dang. Ayo Tik maem Ti. Iya Ti. Alah alah. Titi ayo jo akeh-akeh. Ah, didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane. Iki moto. Oh, moto karo ya. Iya. Oh. Wah, ngabrakal dong yo. Ah. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Ah, Wah, wis syarat anu dibimiki. Mimik Tik. Mana mimik kuwi emoh aku nih. Mimik apa? Mimik cucu. Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Ada luar so. Sampe ngono kula. Ya, Mimik nak, mimik Tik, mimik nak. Ya oh, mimik. Wis remuk. Piye to, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Tik. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, paham. Bae kok iso. Ya ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. Ayo nembang yo. Nembang. Oh, paham. Ya roh meneh aku ora ngadus. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebang. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Napa? Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok sik permintaan. Liyane napa Mas? Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa oke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enak. Pripun iki Joko Tingkir apa Lewung? Monggo nek Lewung permintaan mawon. Gak Joko Oh Tingkir. nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih.
Mas Victor. Ayo Mas. Gayeng dek iki. Apik dek iki. Rock and roll deh ini ya. Gayeng. Iki wis beda nang gitar. Asik. Dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Bu Sri Sri. Budi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Pinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinarep wonten pepanggungan. Bu Carik sekalian nggih. Monggo Bu Carik kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo.
Monggo Bu Sri. Ngatur-ngatur lon-lon itu. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus lah. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku Nah, Bu Sri Waras niki nggih. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan teng ngandhap keco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Monggo. Jeng Salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janji. Ja. Ayo digedrok nih, Gedrok ya. Gedrok. Cedak. Dung pempek, dung pempek. Trak. Suarane. Trek. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oh, nggih. Sama Ibu Kades dan Ibu Kusuma Fahri Bu Jarwo. Pimpinan Senam Lansia Sawi Bu Enggar. Ya.
Ayo Bu, goyang Bu. Masuk. Minggu minggu. Ya. Matur nuwun. Sami dalam swanten mugi padalah matur Nggih Bu, luar biasa. Lega-lega Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora awo-awo. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso poyo enak. So enak goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik karwe. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yulimbo. Amin. Amin. Jengke wong donga. Donga kok amin. Tembang. Oh, Lembang. nggih. Monggo. Niku mau wonten napa Mas pamundhete? Liwung. Liwung. Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyamper mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Liwung anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sik ben beda Oke. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Ati rintu
segara natan bisa ngluluke atiku suwenggan kengenteni libung ning atiku antuk jampi Radia ati sawiji kenatian adotan lakoni Oh. Lanjut. Satepan kita ratu Meringas liramu Gajah sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga. Terima kasih Dik Sinta. Mas Victor mau ditutuk neneng gon goro-goro. Siap, nggih. Mas. Pelok larase. Duk, piye iki ceritane sih dawa Wahyu Senopati request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji kareben ora kena dukane ingkang sinuwun ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Tuku sing tumaku melon mangambar selaning krana